Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi auladihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila walidina wa usahina wa masyayikhina wa muallimina wa sallallahu hadratina Syekh Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali وإلى حضرة الشيخ مصباح حسين المصطفى وإلى روحي شيخنا عبد الله وإلى روحي عبد الله الصمدي وسنعرف رسولهم وقولهم شيء لله ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. 285. Summa yaz'umu mongko kari-kari nyono sapa munazir annahu ing setuhune munazir iku yuridu ngarepake sapa munazir ayyata qarraba ing yen to keparek sapa munazir ilallahi ta'ala marang Allah ta'ala bifurudil kifayati kelawan piro-piro fardu kifayah. Wonten kalane tiyang ingkang berdebat melaksanakan perdebatan niku niate taqarrub dhateng Allah, mendekatkan diri dhateng Gusti Allah melalui fardu kifayah, yen kapan niate sae mongko dados sae. Dadi sebab sedaya niku tergantung wonten niatipun. Jangankan fardu kifayah, mubah mawon niku nek diniati sae dadi sae. Kados tilem niki mubah niku dilampahi kenging mboten napa-napa. Tapi nek oleh tilem niku niate supaya mangke saged bangun malam kados tilem sadurunge zuhur namine tilem qailulah. Tilem menjelang zuhur. Turu dhisik nyicil kok bengi cek iso tangi bengi, maka tilem qailullah niku menjadi ibadah karena niat. Mangan niku ngubah, mangan nggih kenging boten napa-napa. Tapi nek oleh dahar niate krana cek kuat tenagane, cek kuat fisike, mangko nek kuat fisik berarti kuat oleh nyambut gawe. Nek kuat oleh nyambut gawe metu kayane, nek wis oleh kaya kanggo mencukupi keluargane, nek wis keluargane tercukupi berarti ngibadahe niku tenang tentrem. Berarti oleh mangan niku pada ujungnya niate kanggo ngibadah marang Gusti Allah, maka makan mendapatkan nilai pahala. Nyambut gawe niku nggih saged dadi nilai ibadah, tergantung niat. Waqad rawalan teman-teman cerita
Sapa Anasun sahabat Anas radhiyallahu anhu annahu ing setuhune kelakuan iku kila den ucapaken ya Rasulullah ho Rasulullah mata ing dalam mangsa kapan yutraku den tinggalake apa al-amru perintah bil ma'rufi kelawan bagus wan nahyu lan nyegah anil mungkari saking perkara mungkar faqala maka dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza zaharat tatkalane wis muncul apa al-mudahanatu etok-etok ora weruh fi khiyarikum ing dalem wong-wong bagus ira kabeh wal fakhishatu lan laku Allah fi syirarikum ing dalem pira-pira wong Allah ira kabeh wa tahawwala lan ngalih apa al-mulku keraton utawa kekuasaan fi sigharikum ing dalem wong cilik ira kabeh wal fiqhu lan pertelo apa fikih fi aradhilikum ing dalem pira-pira wong ina sira kabeh dipun riwayataken sahabat Anas bin Malik seorang sahabat ingkang selalu dekat dengan Rasulullah karena Anas niki sejak umur 10 tahun pun diserahaken ten Kanjeng Nabi istilahnya dipondokno nang Kanjeng Nabi mila beliau niki sering kemana-mana niki kalih Nabi ada pengajian Kanjeng Nabi Anas nderek mila Anas niki sering meriwayatkan hadis Kanjeng Nabi. Pernah suatu ketika Kanjeng Nabi dawuh yang didengar oleh sahabat Anas. Saat itu ada orang bertanya tentang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, mata yutrakul amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kapan Kanjeng Nabi amar ma'ruf niku tidak dilakukan, namar ma'ruf nahi mungkar itu tidak dilakukan? Kapan? Mulai kapan? Sebab amar ma'ruf niki kan wajib, perintah kesaenan, mencegah keelekan, nahi mungkar. Ketika Kanjeng Nabi sering menyampaikan amar ma'ruf, mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan, melarang orang lain melakukan kejahatan. Celenuk tibae nek tintakon, kapan Kanjeng Nabi amar ma'ruf nahi mungkar niku wis tidak ditegakkan? Kapan? Kanjeng Nabi dawuh ngeten, idza dhaharatil mudahana fi khiyarikum. Pertama, amar ma'ruf nahi mungkar itu wis gak perlu dilakukan ketika tiang-tiang sing bagus, tiang-tiang sing ngerti, tiang-tiang sing alim niki wis apen-apen orang ngerti, acuh tak acuh. Jadi wong sing alim wis gak tapek ngreken ilmune, mek ngreken urusan dunya. Orang-orang yang pandai sudah tidak menegakkan kebaikan. Wis apen-apen nafsi-nafsi agama iki penting aku nglakoni bakuno ora bandak. Wis gak ono sing gelem cawe-cawe. Wis kabeh ngurusi urusane pribadi mau.
Sekarang sing gelem cawe-cawe. Siji, orang-orang sing top-top gak ono sing gelem perintah. Nek ono kejahatan menang, ono kejahatan mender diam. Sepenting aku gak nglakoni lah wis. Kalau sudah ini tanda. Kalau orang-orang yang pandai ini wis gak gelem mikirno ngoten, sudah tidak perlu lagi amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi alhamdulillah regenerasi terus. Tengene masjid ini tetap ada amar ma'ruf. Tengene majelis taklim ya tetap ada amar ma'ruf nahi mungkar. Bahkan tidak namung tengene masjid, pesantren dan lingkungan ya enten ajakan kebaikan, larangan datang kejahatan. Ini berarti masih tetap harus ditegakkan. Nomor kali wal fakhishatu fi syirarikum. Kalau sudah merajalela orang-orang bawahan telah melakukan kesalahan, di sing wong apik meneng gak gelem cawe-cawe, sing wong nisor terus drodo ae oleh nglakoni dosa. Oleh nglakoni dosa. Gak ono sing ngandani, gak ono sing ngelingno. Mulane tasih enten sing ngelingno ini berarti sayang, bukan benci. Jadi nek enten wong sing ngelakoni kejahatan kok dielingno, itu sebagai bentuk kasih sayang. Mboten kok gregeten mboten, kasih sayang. Ibaratnya anak bermain api atau bermain pisau. Wong tua ngerti, nggih, diambil paksa sampai anaknya nangis. Ini bukan berarti wong tua geding kali anak, mboten. Wong tua niki sayang nang anak. Api itu membahayakan, nak. Pisau itu membahayakan, nak. Anak kecil ada yang ngerti ya. Ada ngerti. Kadang-kadang baru disaut, dulinan gunting disaut, nangis, bala nangis. Ibu gak sayang, bukan gak sayang, justru itu sayang. Karena sampai dulinan api, dulinan pisau, nggih, iki kok berbahaya. Sami. Jadi ulama-ulama melarang kemungkaran itu bukan berarti benci kepada pelaku kemungkaran. Ulama-ulama melarang kezaliman itu bukan berarti benci kepada pelaku kezaliman, tapi ulama-ulama ini adalah sayang kepada mereka. Sebab apa? Sebab kemungkaran, kezaliman itu justru akan menyesatkan pelakunya, akan menyesatkan. Jadi mulane iling-ilingan ini penting. Berarti tasih enten tiyang sing ajak-ajak. Nomor 3, wa tahawwalal mulku fi sigharikum. Wa tahawwalal mulku, kekuasaan ada di tangan orang-orang yang kecil. Maknane kecil niki bukan berarti kecil fisiknya, tapi kecil pengetahuannya, kecil ilmunya. Kalau sudah pemimpin-pemimpin ini dikuasai oleh orang-orang yang kecil, minim pengetahuannya, banyak duitnya, alamat nih, alamat malapetaka. Jadi pengetahuan ini kata ono, pengalaman ini kurang, ilmu ini kurang, duit akeh, itu biasa sing dadi. Oh winter tapi nek kapan gak ono ngeten iki yo gak dadi.
Nah, ini kalau pemegang kebijakan itu diraih orang-orang yang kurang pengalamannya, kurang ilmunya, kurang napa jenenge wawasannya, alamat kecelakaan. Mulane kula jenengan kudu harus pandai-pandai, kudu pinter-pinter memilih seorang pemimpin. Dadi nek ana waktu pilihan presiden, pilihan DPR, ayo dipilih sing memang wong niku wong sing ahli agama, wong sing pinter temenan, ya pinter agama, ya pinter pengalamane, ya pinter, pokoknya wong sing peduli. Senajan kata Pak duwe nggih, senajan duwe iku kurang. Karena ketika pemimpin itu pandai, nggih, nah napa jenenge intine seorang pemimpin itu bagaimana nanti kalau sudah memegang kekuasaan, kebijakan-kebijakan yang ia tetapkan itu mengarah kepada masyarakat kecil, mensejahterakan masyarakat, boten kanggo awake dhewe, boten kanggo memperkaya diri, tapi bagaimana masyarakat secara umum ini bisa hidup tenang, bisa hidup tentram, bisa hidup bahagia, lapangan pekerjaan enten. Loh niku tiyang sing duwe tipe ngoten niku loyal, nek dicurhati direspon, nah, itu perlu dipimpin, tidak memperkaya diri, karena kebijakannya itu mengarah kepada masyarakat. Wal fiqhu fi aradilikum, amar ma'ruf nahi mungkar tak perlu ditegakkan kalau orang yang ngerti fikih itu ternyata sudah ada pada orang-orang yang hina, orang-orang yang rendah, masyarakat paling bawah. Sementara masyarakat sing atas wis ora kabeh ngerti hukum, ora kabeh ngerti hukum. Mulane bahasane Yai Hasyim Muzadi, nggih, Yai Hasyim Muzadi Allah yarham, jadi sarjana hukum malah menjual belikan hukum. Berarti kan ngerti tapi orang ngerti, pinter tapi orang pinter. Nih, tapi insya Allah senajan enten masih banyak orang-orang yang tetap eksis amar ma'ruf nahi mungkar. Tetap banyak orang-orang alim yang melok cawe-cawe. Mulane niki kadang-kadang ya pentinge tokoh agama ada di pemerintahan. Ini penting nih. Tokoh agama sing mumpuni melok mewakili ada di pemerintahan, melok ngatur. Nek kira-kira tokoh agama gak ono sing mbok kono, gak ono sing ngene mriko, diatur oleh orang-orang yang tidak beragama, wah bahaya. Karena biasanya ngoten niku undi sing akeh-akehan voting, nggih. Nek bolone akeh ya menang. Maka perlu kita usung tokoh-tokoh agama itu ada di sana, melok ngatur pemerintahan mulai pusat, wilayah, daerah, melok ngatur, melok noto.
Karena itu nanti kebijakannya mengarah kepada masyarakat kecil. Nek sing masyarakat kecil gak iso berbuat apa-apa, nggih. Nek iso usul tok mawon nggih. Iso usul tok mawon. Karena sudah diwakili. Asalisu tawi kang nomor 3 iku ayyakuna yen ta ana sapa al munaziru wong kang debat munazir iku mujtahidan ahli ijtihad yufti kang aweh fatwa sapa munazir bi ra'yihi kelawan pendapate munazir la bi mazhabi Syafi'i ora kelawan pendapate Imam Syafi'i wa Abi Hanifah lan Imam Abu Hanifah wa ghairihi malan yani Syafi'i lan Abi Hanifah hatta idza dhahara hingga tatkalane pertelo lahu kedue munazir apa al haqqu kang haq min mazhabi Abi Hanifata saking mazhabi Imam Abu Hanifah taroka tinggal sapa munazir maing barang yuwafiku kang nyocoki apa marok yal Syafi'i ing panemune Imam Syafi'i. Nomor 3, tolong menolong dalam rangka mencari kebenaran. Niku syaratnya seorang yang debat niku kudu mujtahid. Mujtahid niku tiyang sing ahli ijtihad. Ijtihad itu meneliti masalah sampai dengan bawah. Jadi enten masalah diteliti. Nah, syaratnya mujtahid niku kathah, kudu hafal Qur'ane, hafal hadise, hafal asbabun nuzul, asbabul wurud, mujtahid. Nah, kalau memenuhi syarat boleh. Tapi nek tidak memenuhi syarat, nggih kita taklid. Nah, niki biasa sing didherekaken kalih Jamiah Ahli Sunnah wal Jamaah. Krana cekake nalar karena tidak mumpuni menggali hukum langsung bersumber dari Quran, maka mengikuti pendapatnya Imam Mujtahid. Ini salah satu Imam Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki. Mulane tradisi ten NU niki menurut pendapat ini begini. Kalau tradisi di luar sana menurut pendapatku, menurut pendapat saya, hukum boten saged ngono. Menurut pendapatku begini. Oh, kelincipen nih. Kamu bukan mujtahid, gak iso meromel pendapat. Kalau menurut pendapatnya, hati mek nukil. Nukil niku memindah pendapat Imam Syafi'i ngene, Imam Hanafi ngene, Imam Ghazali ngene. Jadi aku mengikuti pendapat ulama-ulama top, ulama-ulama besar. Boten pendapatku dhewe. Nah, urusan agama, jangan sekali-kali menurut pendapatku, jangan. Tapi nek urusan nyambut gawe, monggo. Nek menurut pendapatku sing anak iku dol kabeh, gak apa-apa. Ya apa iki saiki ana tanah warisan iki enake didom sawah ta didol. Lho sawah nek situ dulure 5 ya apa mosok ditugel-tugel. Nek menurut pendapatku dol ae dom duwe. Ah, itu boleh. Tapi nek urusan agama, urusan sholat, urusan apa, mboten ansah menurut pendapat saya. Menurut pendapat Imam Syafi'i, aku serujuk. Imam Syafi'i tahu dawuh ini, Imam Hanafi tahu dawuh ini, Imam Hambali tahu, Imam Ghazali dawuh ini. Ning kitab iki lah aku serujuk. Niku karena mereka beliau ini orang yang mujtahid, yang diakui oleh ulama-ulama terdahulu.
Imam Ghazali diakui keilmuannya, diakui kealimannya. Ini saat ini kan kopi pasta mawon. Kita kata kopi pasta tidak mau. Ngomongnya kadang-kadang cek wangel padahal tinggal kopi pasta tidak mau. Ini menjadi kebiasaan. Mulane napa jenenge tengene NU itu tradisi bahsul masail, memecahkan masalah. Wingi niku waktu muster enten satu masalah dereng tuntas. Mauquf. Nah, enten masalah tasik mauquf. Masalahnya dan ini sering terjadi di tengah-tengah masyarakat. Enten seorang lelaki pegawai negeri, dia meninggal, duwe bojo istri. Lah istrinya ini kan dapat pensiunan selagi dia tidak nikah. Nek dia nikah, pensiunan dicabut oleh pemerintah. Lah awal-awal dia menerima, suwe dia terpaksa harus menikah. Lah caranya supaya pensiunan tetap cair, nikahi di bawah tangan, artinya nikah sirri. Nah, ada dua pertanyaan, bagaimana hukum nikahnya? Nomor kali, uang pensiunan yang diterima itu halal apa ora? Kebab nek konangan pemerintah gak oleh putus boten usah. Nah niku dereng tuntas mauquf. Jadi karena niku kathah tengene masyarakat niku ngoten. Sebab pernah terjadi nikah beberapa tahun aman-aman mawon. Begitu enten sing nglaporaken konangan disuruh mengembalikan uang yang sudah pernah diterima. Oh kan lho jarene uang pensiunan itu kan uang simpanan saat dia mengabdi. Nggih, tapi mboten sedaya. Sebagian simpanan uang gaji, tapi sebagian dari pemerintah. Wah niku pun enten undang-undange. Jadi nek suami meninggal, istri itu dapat pensiunan. Nek istri menikah, pensiunan hangus. Nek kapan suami yang kedua meninggal, pensiunnya bisa diurus lagi. Niku istri. Tapi nek suami nggih sing angsal pensiunan kok menikah, putus selamanya. Niku undang-undang pemerintah. Biasa niki dereng tuntas. Dereng tuntas sampai waktu ini telas mergo ono bal-balan wingi. Mergo ono bal-balan. Tuh kalah pisan. Nggih, kalah pisan. Qala Malik rahimahullah wa aftalan awe fatwa wa atfalan paring fatwa sapa munadir bima kelawan barang zahara kang pertelo lahu marang munadir apa malahu marang munadir kama kaya barang kana kang ono apa ma iku yafalu nglakoni ing masapa sahabatu para sahabat radhiyallahu anhum wal a'immatu lan pira-pira imam. Tradisi niku telah dilakukan oleh para sahabat. Jadi sahabat niku tiyang sing pernah berjumpa dengan Nabi dalam keadaan iman. Ketika ada masalah, nek zaman Nabi enten masalah wis gampang, gak paham langsung sowan nang Kanjeng Nabi selesai. Langsung sowan nang Kanjeng Nabi selesai.
enten permasalahan timbul muncul mboten saged memberi jawaban langsung sowan Nabi. Contohnya pernah terjadi sahabat ini jalan-jalan, akhirnya dihampiraken kali sayyidu qaumin, kepala suku jalan ini. Kebetulan kepala suku niku tiangi sakit, mari dintup duka kala jengking duka napa gak waras-waras. Karena kepethuk sahabat Nabi, akhirnya njaluk tolong dikeke nyuwuk, disuwuk waras. Mari disuwuk waras itu terus diparingi wedhus, cara sakniki ya diparingi napa jenenge imbalan wedhus. Begitu wedhus diterima, sahabat yang ada itu beda pendapat. Ono sing ngarani wedhus yang diberikan itu halal, ono sing ngarani wedhus yang diberikan itu haram. Kon mati kok nyuwuk tok kok dime wedhus kok diterima. Perselisihan pendapat ini akhirnya menjadi masalah. Wis ngene wis, ayo bareng-bareng sowan nang Kanjeng Nabi. Sowan nang Kanjeng Nabi nakokno status wedhus buruane nyuwuk iki lho, halal apa haram? Lajeng Kanjeng Nabi dawuh halal, mengko mangga ana perjanjian apa-apa. Halal boleh diterima. Duh, kan kepenak niku sama Nabi. Begitu Kanjeng Nabi wafat ada masalah. Lagi cara menyelesaikan, sahabat dikumpulaken kon tahu tah kepethuk Kanjeng Nabi terus krungu dawuh Nabi, ya natos kok dari sapa? Jari si fulan jari sapa? Jari fulan jari sapa? Langsung aku mendengar dari Rasulullah. Itu pun si fulan ini dicek apa iki jujur temenan apa ora, tahu bojo apa ora. Nek tahu bojo berarti berita itu gak benar, walaupun sebetulnya beritanya benar. Tapi berhubung pembawa berita ini tidak jujur, maka dianggap berita ini gak bener. Koyo ngoten. Zaman sahabat, zaman tabi'in, apalagi di zaman sakniki. Mulane sakniki nek nuruti mensos ya terus bingung. Nuruti mensos niku bingung. Mana iki pendapat sing ini, pendapat ini. Mulane Kanjeng Nabi Allah niki pernah dawuh fa in tanaza'tum faruddu ilallah wa rasul. Kalau kamu perselisih pendapat, maka kembalikan kepada Allah, berarti Al-Quran, wa rasulih berarti tengene al-hadis. Fa amma man mongko anapun utawi wong laisa kang ora ana iku lahu tetep keduwe man apa rutbatul ijtihadi pangkate ijtihad wa huwa hale utawi man iku hukmu kulli ahli asri ngukumi saben-saben ahli mangsa wa innama yufti aing pestine paring fatwa sapa man fima ing dalem barang yus'alu kang den takonake apa anhuma nakilan hale nukil an madhabi sahibihi saking madhabe wong kang duweni madhab. Walau dhuhara maka lamun pertera lahu kedue man apa dhu'fu madhabihi apese madhabe man lam yajus maka ora wenang lahu marang man apa ayatruka yen to ninggalake sapa manu ing madhab. Fa ayyu faidatin moko utawi indine faedah iku lahu tetep keduwe man fil munadirati ing dalam perdebatan. Tetes nek menawi enten tiyang kok mboten kagungan pangkat ijtihad, nggih mboten duwe pangkat ijtihad,
tidak punya pangkat meneliti masalah karena tidak memenuhi syarat. Ya boten oleh damel fatwa piyambak boten angsal. Bicaranya niku wau nukil, memindah pendapatnya ahli ijtihad, pendapat orang lain yang sudah diakui kealimannya, yang sudah diakui keilmuannya, kayak dene Imam Papat niku sing menjadi landasan bagi warga NU ketika dalam hal napa jenenge fikih mengikuti salah satu imam dalam hal tasawuf mengikuti pendapat Imam Al-Ghazali, dalam hal tauhid mengikuti pendapat Imam Al-Maturidi. Ya, niku wis ditata kalih muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama panjenenganipun Hadrati Syekh Mbah Hasyim Asy'ari ini ditata. Nah, kula kali panjenengan wong awam wis manut kiai manut kiai. Berarti sing dilakoni kiai-kiai sepuh niku jelas boten ngawur, enten dasar. Kaya pujian, wiritan dibanterno, nggih, nyelameti wong mati, kunut itu wis jelas yang telah dilakukan kiai-kiai sepuh boten ngawur. Jelas enten dasare. Jelas enten sing diikuti. Kula jenengan ngelek langsung ya ora bisa. Wis pokoke nderek kiai. Nah, apa yang pernah dilakukan oleh ulama-ulama salaf, ulama-ulama kuno zaman biyen niku jelas tekuk gurune tekuk gurune tekuk gurune sampai nyambung datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki enake melok NU ngene iki. Enake melok NU. Cara sepur gerbong terdepan Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Bisri, Syekhona Khalil Bangkalan, orang-orang hebat, Yai Syamsul Arifin, burine santri-santri beliau, santri-santri beliau, penerus-penerus beliau, termasuk Mbah Hayat Halimi niki santrine, Mbah Yayati niku nggih santrine. Nah, ngelompok-ngelompok ke belakang. Nah, senajan kula jenengan kok mburi dhewe gak apa-apa. Pokoke gerbonge nyambung ya tetep katut tetep ya. Pokoke gak pedhot. Nek gerbonge pedhot ya naudzubillah. Yang penting sik nyambung, sambung menyambung menjadi satu. Tetep insyaallah sik didongakno ngeten iki kalih muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hmm.